Nek dangdut kula iso. Oke, yo. Langsung gecel Mas, dangdut. Ayo, ayo. Monggo Mbah Cip, katuran bejan niki. Mbah Min. Monggo Mbah Dalimin, Mas Musio. Ayo Mbah Min. Ayo yo. Monggo, dulur-dulur saking Kerajaan saking Ngasari, Kadiloyo, Sumbul, Gandasri, Dukboyo. Saya bisa ngluntur ke tresnaku rino wengi ra bisa turu sakengan esem lan duyumu ngawang monggo Mbak. Pak RT niku kan ingkang dipun kersakaken ibu-ibu. Titip tresno. Oke ta Pak Lurah. Iku Pak Lurah. Ketoke Mbak Rini. Tidak bisa terlupakan, Pak. Ora ya. Ya. Iki gara-gara kowe kok ya. Ora ning apa-apa gara-gara lek tau. Aku kedinginan. Yo, amu cik. Thank you.
Tete sing tresno. 15 ki tata sing tresno. Oh ini ki tresno-tresno. Oke. Okay. Mbak Rini lagi kasmaran. Kandhani kok Pak. Mboten Pak, mboten. Kula niku nembe patah hati kok Pak. Yeah. Malah curhat. Ya. Bukan itu ya, bukan itu. Ayo Mbak Tarno. Mas Museum mriki. Mbah Dalim, Mbah Museum, Mbah Kruen. Oke. Mbah Tuki Jo. Mas Danang. Hey. Mas Juju. Hey. Mas Surahman. Yen sinawang ana netra. Sapa wong sing ora nandang nguyu. Nanti gune lengkung lengkung. Neng mboten enten sing beksa niki. Walah sedhi longkos Pak niki dereng merasuk. Lah Mbah niki merasuk kok. Nggih. Sane merasuk sik. Monggo, Mbak. Terima kasih.